Selamat datang di channel Venosoro Monyo Hae Hae Hoya. Bayaran guys, duit apa tiga tuh apa? Ayo kita ikuti keseruannya. Yo yo yo, setengah kok ngarep. Mundur mundur. Sabar nih. Guys. Mundur nih tau kok. Masih ya. Wes gak sakit mak mak. Aku rasa pengen tuku iki. Ayo dan dia gak pengen tuku guys. Sakit tuh mundur. Anak bae ya. Mundur. Mundur gak guys. Saya mbak bae. Ayo cari kasur mbak. Wis semuanya apa turun di ini guys, wong njaluk kasur. Iya lek kalau kenyang. Kayak masa kae takoki. Mana mbak? Sebelah sini. Oh sebelah sana. Ayo. Mbak sing enak guys. Sing enak gambare lho ya. Bang jahite. Mbak sing enak gambare enak mbak. Ada bling. Ada. Mbak ditutupi oleh. Aduh, sayu ayo ditutupi. Ayo. Ayo Mbak Ino. Wae, cantik. Mana, Mbak? Ukurannya berapa? 160. Aku kira berapa? 160. Ukurannya naik piro? Wae, anak gambare pola. Kon kayak anu. Gambar Mbak Ibu. Nah, iki opo? Iya, Mbak. Lantai 3 ya? Iya. Apa dijajal dong no, mbak? Apa dibuki? Enak di Bodoh wei. Ini mbak. Saya pas beli 30. Guys, aku mau beli bakso. Ini mbak. Berapa? Apa? Iki berapa? Aja larang-larang, Mbak. Ayo toh. Bu, aku tapi sampai ngene nek gambar. Sing garansi 8 tahun. Ini merek apa, Mbak? Power. Power. Beng. Guys, beng ciri munyo. Nyata sik ino ae. 2750. Itu nganu. Tapi jenenge ukuran 160, Mbak. Ya, itu berapa? Kirim lah. Pasar ya. Dah. 27 Ada mes yang biasanya beli ke sini? Iya. Iya. Ini kan sering diajak. Ini kan. Ayo, Bu. 60 guys, lu murah. Ki piro, Mbak? 85. 85. Podo-podo kok so. Wes ya, karonan kasore sing piro? Pinter bakul lah. Kowe pembeli kok. Ya kok tak sampai 10 jadi 70 mang kok. Ya. Oleh-oleh kok wong kasur barang kok so mbak ikan ayu. Si rayu sih. Bonyo rayu nyo. Ya, rayumu tak nang mbak e. Apa? Mbak, oleh mbak. Ngono kudune. Kamu kan cantik. Jadi nek ana apa-apa nek tunggu keseruane monyo yo guys kok bakal. Omongan yo. Wes ki, patani se. Ajale, gak usah dimati. Ajale. Iki opo? Bantal. Ati
tidur dulu, Mbak. Kalau masih beli? Masih. Masih kiriman ketok. Iya, Mas. Nika masih sing ngirim siso. Nanti langsung dikirim makan enggak, Mas? Waduh, kirim toyo. Yo, kirim toyo. Akhirnya kirim kasur dadak kirim toyo, guys. Hah? Hah? Air. Masa ngirim tak kasur iki. Masih ora sing kuwi. Lah ya sing dulu ya. Ana menawa sesuk aku kok tukokno. Nih, delok kene. Kursi. Ya wis, dang dang, aku gak melok. Ayo. Dang. Lah dang iki kareng. Karise kereng. Ora ngene iki. Nek antik. Dah. Bedal. Rono. Sari dik kamu. Dadak man iki apa? Apa? Lemari rak piring. Mas aku lemari baju mau. Piring rono, bu rono. Oke, ayo. Ya, guys. Monyo keserane borong. Mulai bayaran jaluk kasur anyar. Sik, Mbak ya, saya lihat-lihat dulu. Kok kare bayar? Oh. Gelek. Coba yo. Coba apa? Itu mana anak guys? Pirek ambilnya. Ambil deh. Oh coba. Masya Allah. Ini bagus nih. Siapa? Ayo, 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 ayo bayar mbak. Ayo, ayo. Terima kasih mbak. Ayo. Terima kasih. Nanti langsung dikirim lo ya. Sudah sih. Seneni monyo. Mbak itu wong ya cantik lho. Lah ditutupi. Sedih aku malah. Wis mbak. Seneni monyo nek ngene lho tukang sete kok cantik. Heeh. Wis de pacar poro. Belum lho, Mbak. Sing bayar sapa ki? Bayar monyo lah, guys. Kak cehok aku. Atau manjik. Oke. Kang Rono, lanjut. Oke. Dikowo barang ngono aneh. Wis gak sida. Iki gak sah sarunge, soalnya kesane sarunge ya, Mbak. Endi? Cara menang Mbok Ijo lino piye, Mbak? Napa sarunge? Ya. Dari pabrik. Iki sak anu sarung dadi. Sarung endi? Endi sarungku? Gue udah nganu konyol tengah ayah nih, aku tak jelok keluar sorong. Ayo dah, juga. Ya, diri kurang, tak kau minggu ya, ya. Eh, gue kan risa-risa lah. Gue kan jahit. Iya lah, li kan jahit. Kan aku gak bisa ngetik. Ya, kan ngetok-ngetok ya. Kan aku gak bisa ngetok-ngetok. Gak bisa ngetok. Iya, kan ngepel. Kan gak bisa ngepel. Pasornya berapa mbak tadi, mbak? 23.50 ditambah iki 60. Terus tambah iki bantali yo nan. Karo sarunge mang sitok. Oke. Jane sarunge iki bonus yo le yo. Iya. Gak cantik. Sarungnya gratis. Isin. Monyo wong isin get lho leh wol. Dhewe nganu Mbak wis Joko, Mbak. Jaluk nganu. Jaluk turu dhewe wonge mau nggih buke saiki. Wis mah wonge. Dan ini beli kasur gaji YouTube-e wonge, Mbak. Jadi bayaran YouTube dekne digo keperluane wonge. Iki anu, Bu. Terus, ya, Mbak ya. Hah? Entar bonus iki, Mbak. Kowe iki. Gratis ongkir. Iki apa lah? Ya saiki kok gratis sampo. Alat 2.500 ki. Murah. Murah. Murah ya jarimu. Murah, Mbak. Kandhane yo. Ngeri. Cacili yo. Ngeri, Mbak. Lah wong aku wis
Jadi kan larat. Terus dijamu murah. Iya ngono. Piye wong ngomong piye? Mbak, tapi sing bagus tenan ya, Mbak, kasure ya. Oh, kok nek gak bagus wonge mbake tak seneni tak balikno ya, Mbak. Mbak cantik kok, lho. Dirayu karasi. Wonge guya guyu. Barasine 8 tahun gitu kok nek pas nyeluk bakole mbake. Mbake. Rumahnya mana, Mbak? Iya. Mbake teko iki. Omah ndi? Mbak bare mana? Jadi bae. Ya, betul. Lupa alamatnya. Eh kok Bu Karete seneng mbak nyari kasur bisa. Ini mbak. Ibu ke ibu aku. Iya. Iya. Heeh, kok njaluk mbak e. Disumo, disumo. Disumo mbak kole. Disumo. Lah, ngono lho kita. Disumo. Kalau Bu kasih momen terkait. Nanti jam berapa, Mbak? Kira-kira 08.02. Oh, gitu. Sampai malam mau iya, Bu. Jam 06.00. Ini sudah masih pertamanya. Jam 06.00. Jam 06.00 Mbak, Dek. Kayak ngantuk bumi ya. Capek ngitung duit. Dhisik kae nganti jam 09.00, guys. Saiki ora, saiki sore wis tutup. Jam 06.00. Gawene akeh kudune. Mobil legend. Guys, welcome. Dan notanya jangan sampai. Dedakno yo. Welcome opo, Mang? Welcome opo? Welcome to you, Fisia. Sama Jagres. Pesekas keseruan Kimang hari ini. Ini tuku kasur ngenyang terus. Ngenyang kok popok, guys. Ngenyang hai. Kok iki ngenyang. Pesekas hari ini jangan lupa aja like, diloncengkan, like, komen, dan subscribe. Aja lali di share sebanyak-banyaknya di iklannya aja di skip. Ben aku iso bayaran. Jangan lupa like, comment, and subscribe channel ya Hani. Iklannya aja di skip. Ben wonge iso bayaran koyo monyo. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hayo ya, let's go.